Duk, Dalem. ayo diwenehi tembang lelagon karo silaturahmi marang sedulur Pilanggot. Ayo diwenehi tembangipun Liwung iki lho lagune. Sampean napa apa tenteng ayo dilakoni. Ayo dilakoni. Bener omongane para ustad para kiai. Sapa sing gelem mudhun ternyata oleh rezeki akeh. Oleh rezeki akeh. Sing gelem nyawer tak dongakno rezekine akeh. Amin. Menisa lunga kaji paling gak umroh. Amin. Sing gak gelem nyawer dongakno tikuse. Lho, tikuse. Apa Bu? Apa Bu kok guyu? Lah ya maksudku tikuse nang matek ngono lho. Sampeyan salah paham. Salah paham ibuke ku. Ya Dok, tembangipun Liwung. Sik. Ali aku. Iki. Ning dini sik, kene Din. Nggih. Iya. Ten pundi kula? Kene sampean nduk ngarep ae. Goyang ini lho mboke apa? Mbok. Bebek. Nggih. Tenang ae, Bek. Kowe lek gelem joget, stroke ilang. Nggih. Asam urat, Kolesterol wis kolesterol ilang. Ngombe yo Gramason. Ilang kabeh. Lho lah yo lah ilang. Heeh. Aku malang pokoke ilang lho. Sing nomor loro. Iki. Nah, iki lho. Nah. Tuku bawang imbuhe mrica. Napa niku? Kadung sayang dipep kanca. Legrek. Wis entek-entek gak bahaya. Sembarang kalir iki. Lah iya. Iki ya rondo temenan aku kamu. Iki bojone matek 7 dinane, Bu. Rondo teles lah. Rondo teles. Waduh. Iki aku kawani ngedukno soalé bapakne Cina ibune Jawa dadi arek gak patek. Jawa. Dudu aku. Sampean dhewe, Nduk. Tembangipun Liwung dilanjut. Mas Said. Sabda Oh,
barakallahu fi rezeki Ya, ya, taqabbalallahu ya. minna wa minkum fataqabbal ya karim. Sing gelem nyawer tak dongakno rezekine tambah akeh tur barokah. Amin. Diwenehi umur sing dawa. Amin. Nduk, tembangipun Lewung dilanjut. Sabda pamit. Honi, honi, matur sembah nuwun, Pak. Elba, Mas Yono, Mas Said. Yusinta. Sepisan ketemu bagus dadi laku udah ati rinten siang kalu Ya, ya. Walah ya nduk, apa keneng ya ayo dilakon. Rek, bali orek. Nah apa kon kok Sasar, Rek. Lah iya. Lah iya. Bali orek. Kon Mas, Mas. apa? Mas. Apa nduk? Aku mari di pangku, Mas. Di pangku sapa, Nduk? Iso bergetar ngene. Bergetar apane? Iku Mbok gak apane? bergetar. Iku jenenge mencari sinyal. Oh, ngono ta? Drut, iya. Oleh 200, Mas, mari Oleh di pangku 200, aku. Iya, sumpah walana. yo. Iya, Nduk, dongakno rezekine akeh menisa lunga kaji. Aja Demi amin. dilungguhi tok untung mbok lungguhi. Yo aku sing iku. Sing apa? Sing singat. Kesetrum. Kesetrum. Arek iki kon apa? Rek, tibake ya matur suwun wong Pilanggot ya apa kudu ngerti kabeh. Sindene ya disawer, kena digawe nyawer apa kena gawe bayar Bank Mekar. Lha aku jujur ae, aku matur suwun Bapak Ibu sampe nyawer kena kanggo bayang Mekar. Iki menggilan. Gak mulai-mulai teko omah didhawuhi terus. Apa, Om? Bank Mekar. Bang Mekar. Iya. Heeh. Apa mana sing kuning gak mulai-mulai. Lah nggih. Lah, iya. Slidene wae Sliden. dipayahi diparani lho slidene. Kaya diparani seliden. Slidene. Nduk. Nggih. Tembangipun Lewung dilanjut. Setepat kita Iya.